Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina Kitabah Miftahul Khutobah wal Wa'di. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Khususon kangge Bu Wartinem ingkang benjang badhe operasi katarak, mugi-mugi Gusti Allah maringi kelancaran anggenipun operasi, maringi sukses anggenipun operasi, maringi sehat waras saking gerahipun, manfaat faedah dunya akhiratipun, tebih saking mandharat lahir batin. Bi barakati sirri walafdil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kok ora udan ya? Ajek anger jam ngaji ajek udan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja ngetokake hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad. Hadise diriwayatke utawa dingendikake saka Imam Ahmad bin Hambal. Dadi mazhab Hambali ngono kae terusan. Ngendikanipun hadis salah satu utawi ana telung golongan wong iku layat khuluna ora bakal iso mlebu sapa telung golongan wong al jannata ing swarga wala yang zuru lan ora bakal ningali sapa Allahu Allah ilaihim maring telung golongan wong niki yaumal qiyamati sesuk ing dalem dina kiamat. Iki berarti elek tenan. Wis ora mlebu swarga karo Allah, ora digatekke, ora dilirik, ora dingetke. Ora elek banget wis. Gusti Allah weruh ketok enek upamane kaya wong duwong mlukok. Weruh wong telu niki gampangane iso mlukok. Mlukok niku mutah-mutah. Mangkel karo jijik lho Gusti Allah. Padahal ketoke ora ketara nek ning dunyane jan ora ketara iki. Dosa kaya ngeten iki ora ketara, malah jarang wong ngarani nek iki dosa. Sebabe wong ngarani dosa niku ming
ukurane seneng karo ora seneng kok ya nek wong iki. Dadi sekali ora seneng, mbok sing ra disenengi iki nglakoni elek sithik kowe kaya dosa gedhe banget kae. Karena sing gedhekke iki lek ra seneng kuwi. Ora jodoh ngono wae wis. Lah wong gampangane jenengan ki ora jodoh karo kula, ora seneng karo kula. Kula ki ming metu awan nggo kathok cepak jenengan ngarani koyo gedhe banget kae. Lha ngarani dosa koyo gedhe banget kae mesti kiai telek ngono kuwi wah serem kae karena ra jodoh. Lah ngopo sih? Wong ngalor ngidul kok nggo kathok cekak lho. Apa yo kon mudok? Kula kok anu guyu sakniki niku ndelok bahasa-bahasa cacatan. Ndelok komentar-komentar negative wong-wong niku sak guyu lho. Ternyata wong niku ngarani dosa utawa dosa niku diarani gedhe apa cilik iki ora standar syariat nek mereka niku. Kadang syariate gedhe banget malah diarani ra dosa. Kadang ning syariat di situ ora dosa malah diarani elek banget. Jebul ning ngono kuwi iki ming ukurane jodoh apa ora jodoh, seneng apa sengit jebule iki. Mulane saiki males kula ngrasake omongan-omongane wong sing sipate ngelek-elek wong sing sipate nyacat wong wis males pol. Babe ukurane jan ora syariat. Ukuran iki mung jodoh apa ora jodoh ngono wis. Rasa digagas nek karo wong diomong ngono wis. Ora mutu. Ayo kaya sing kula aturke wong ya kathokan cekak tekan sak dengkul ki ora dosa. Sebabe ngaurate wong lanang iki dengkul munggah tekan wudel. Ora klamben ki ora dosa wong wudel munggah ki dudu ngaurat. Wong lanang lho ningen. Lah kok le ngono iki serem banget jebul ming ora jodoh. Lah nek iki lho syariate Allah nek iki jelas. Telung golongan wong sing wong niki ora iso mlebu swarga niku berarti ya dosa gedhe tenan nek iki. Jodoh ra jodoh ra urusan nek iki kok. Lah itu telung golongan niki ora bakal iso mlebu swarga. Malah kepara Allah wae nglirik gemang karo telung golongan ini. Saking dianggep eleke, saking dianggep gedhe dosane. Dirupane telung golongan wong niku sing nomor 1 al-aku li walidayyi. Iki sing nomor 1 niku al-aku wong kang durhaka li walidayhi kedue wong tuwa lorone dheweke. Durhaka ning wong tuwa lorone. Ha iki umum ngono kaya ora dosa kae wong iki dosane ning jero omah ngono ya njaba ora ngerti kok. Nek sak omah karo wong tuane lak le dosa niku ning jero omah kono wong njaba do ora wiruh. Dadi kaya-kaya dhek ora dosa. Jebul ora ngerti angger wong tuane kok bermetu srawung ning tangga ngono kae iki sambat. Ternyata wong tuane iki sambat wae. Oh alah ngrasake anak kula. Lah napa Bu? Wong angger adzan wae menyang jamanah kok nek karo kula ki nek omong mesti nyentik. Nek omong mesti seru kok ning ati kaya-kaya ki kloru. Ngantek kobrengnya. Iki mbokne omong ngono kuwi iki mbokne. Oh alah. Angger omong kok mesti bengok nyentik. Nek karo kula iki kok ora tau halus. Dadi ning ati iki kaya rasane loro. Bahasane iki ning ati kaya rasane loro. Wah mongko wong ngene iki nek nang njaba karo sapa-sapa halus. Nek karo sapa-sapa halus. Karo kula wae halus sih. Tindak putih Pak Yai, lho halus sih.
Ah kok jebul karo wong tuane kaya ngono, mbok lehmu alus ning jaba, lehmu apian ning jaba hancur wong kowe iki duwe dosa gedhe sing wujude durhaka ning wong tuwa. Kadang ora ketara, saya ora ketara dosa durhaka niku kadang saya ora ketara. Lah kok ora ketara? Masalahe wong tuane dhewe ya ora ngerti nek didurhakani kok. Di wong tuane dhewe iki ora ngerti nek didurhakani karo bocah iki. Ning iki tetep kelebu golongan sing durhaka. Nah, salah siji contone nganggo ngakali wong tuane tek wong tuane wis tuwek. Wong tuane ora ngerti nek diakali ning sejo karo pikirane si anak iki pengen ngakali wong tuane. Omong karo mbokne, "Mbok, wong anakmu putumu ki akeh, pendak dina mlumpuk nang nggonmu. Nek ndidit urung kanggo, nek ndi mas-masan ki titipno aku." Masalah yo anak putuan akeh iku kok nek kira-kira pengen nganggo karo pengen tuku apa-apa butuh ki omong ning ra tak slametke utawa istilahnya iki tak simpen kanthi aman. Le omong ro wong tuane apik. Jebul sing ana nang ngene ben kok nek dhuwit karo mas-masane keke aku, gek kono mati ra aman. Ngono kok ya jebule iki ngene iki mung elek. Bul mah mati kok. Niku wis jajal. Mbokne ra ngerti, bapakne ra ngerti, bahkan trimo saat itu wong ora ngrasa nek dakali disrawungi kanthi apik kok kesane kuwi. Tapi hukum durhaka itu kan ora mingkur bleger. Hukum durhaka kuwi nek sejane karo wong tuwa mendolimi, sejane karo wong tuwa ngapusi, ya tetep padha wae hukum durhaka. Kadang wong tua nampa ya ketok, ning sebenarnya niki membebani. Sebenarnya membebani ming karena wong tua to jenenge jiwane wong tua, niku nek karo anak mbok terbebani kae ya tetep iya to ya. Nah jenenge wong tua karo anak kok. Wong kula sing dadi bapak we karo anak iki ya ngalahan sih. Ora sing membengi sing wingi bengi. Riko wis madyan nganggo apa wingi bengi kae. Wis lengkap kae. Ya aku iki goreng urang. Urang gedhe-gedhe kae 5. Aku goreng urang 5. Ha terus nyaut siji tak go ning kamar mandi wong aku arep pipis ngono kuwi. Mangan siji, rampung kamar mandi mlebu wis ora ana kok urang kuwi. Ora yo anak kula ingkul sengkut kae. Wangun tenan iki. Akhire ra sahur aku. Sahur urang sitok aku. Ning yo ora omong wong pancen wong tuwa ki apa-apa nggo anak wis ora apa-apa lho kok. Dene umum-umume. Mula kadang wong tuwa ki sok nrimo. Ning ana meneh anak sing ora mutu ning wong tuwa. Wis ora sak omah anggeranu mara. Nek ngomah ra ndi apa-apa mara. Mesti engko njaluk ro gawa. Angger ngomah ra ndi apa-apa mara, kerep ana sing do. Dadi intine le mara nang gone wong tuane iki mung arep njaluki. Kayak anak kaya ngono iki kaya apa-apa arepe dilalahi. Kayak beras arep. Wis. Kayak telo arep. Dikai gedang sing pucuk-pucuk kae arep kok. Jandagel tenan iki. Wah wis anak kok ngene apa-apa mangger mara mung ajeg njaluk. Ampen wong tuwa ngekeki lah ya jenenge wong tuwa ngendi ana nek ditembungi ra ngekeki golek ana ra ya ora ana ta. Apa meneh wujud ana ditembung. Iki telane tak gawane ya mbok ya mesti oleh to.
Oh, masa raja ngono. Ora mungkin kok ya mesti oleh kok oleh muni. Ya ben wong-wong tuane oleh, ya memang oleh. Ning bar jenengan mungkur nggo tela kuwi, wong tuwa ki omong karo tangga, do nyarep godhog tela ra sida. Lah ngopo Mbah kok ra sida? Dangkut anak barep lho. Bahasane iki dangkut ki berarti kabeh. Nek ora kabeh mesti dilong ora dangkut. Jajal. Wah, ngono kuwi kerep. Akhirnya ada kesan wong tua terbebani gara-gara sikapnya anak ini sudah mlebu ning kategori durhaka ning wong tua. Ning ana wong niku bekti karo wong tua, najan to wong tua ora ngakoni. Anak iki kerep banget. Sakjane anak iki bekti karo wong tua. Karo rokep dicatet ning wong tuane ora ngakoni. Kuwi ora kok nek wong tuwa ora ngakoni terus ora dianggep bekti, nek wong tuwa ora ngakoni ora dianggep ngamal apik ya ora tetep kok ya wong malaikat nyatet ki. Gebyah-uyahe ngene niki, anak papat, anake papat utawa anake telu, wis telu wae ndak pokokan. Anak telu. Iki ndilae sing kanggonan sing ragil. Biasa to ragil lak manggon ning tabon to biasane. Nah, iki ragil sok manggon ning tabon, otomatis awor wong tuane. Anak barep, anak nomor loro wis do metu ana, wis do nyambut gawe ning jaba, wis do urip ning jaba, wis do karo keluargane dhewe-dhewe. Bahkan bisa dikatakan anak sing gedhe-gedhe iki wis uripe sukses ning ora ning omah. Gampangane sing mbarep ngono le urip nang Sleman. Rasa ado-ado kok ya. Mikir ngene iki wis angel ora ngrasake. Iki sing anak mbarep nang Sleman. Terus sing kedua niku nang Kulon Progo. Nah, sing ragil sing kanggonan wong tuane. Sing kanggonan ning Bantul. Bantul rada kidul. Ya ora ning Ponggok wong ora ana sing contone ngene iki. Lah niki jenenge anak ragil kanggonan wong tuwa wis saka isuk ana ing godhog wedang ya jelas. Ngilingke minimal papat ki nggo bapakne mbokne bojone termasuk dheke nek anak-anake kowe engko men do ngiling dhewe. Pendake sore ya ngono kuwi. Iso gaweke teh kuwi ya tuku teh tuku gula. Wong ra di pabrik iki. Ya tuku teh tuku gula. Bar kuwi kadang wong tuwa ngomong, awakku ki rada ora penak, aku pengen mangan bubur. Akhirnya si anak iki terus sing ragil iki nukokke bubur bar ngilingke wedang. Iki wis, engko awan nglipetke sing awan wong tuwa bapak mbokne madang. Termasuk bojone. Sore-sore dilane godhoke wedang, mbangane sepi, ora ana kancane ya karo goreng intip. Ya karo goreng lempeng. Ling-iling wedang tetep panggah, 3 apa 4 pendak dina. Iki. Lah terus sing barep iki angger seminggu pisan pendak setu sore teko ngungak. Ngungak bapakne mbokne. Alhamdulillah sehat bapakku mbokku pokoknya aku seneng pamit mulih ninggali 150. Ayo seminggu pisan kok yo. Ninggali 150. Sing ragil. Sing nomor loro minggune teko. Seneng ninggali 150. Dadi angger 1 minggu bapakne mbokne iki duwe 300. Nggo wong loro.
Ora kok bapakne 150 mbokne 150 ora. Anak ngendi le lomo. Iki dikeke mbokne nggo urip karo bapakne. Wah, mbokne bapakne iki nek omong ning jaba wis aku iki angger seturu minggu senengku ra elok-elok. Bab anakku sing barep karo sing nomor loro iki mesti do teko. Tur mesti ninggali dit 150. Ngono iki sih ora nyobai. Sing jak omong ya nek ngebom pintere ra elok-elok. Lah rak ya ndek ragil barang to. Nek ragil iki rong tau nyekeli dit aku ngono sih. Wah, ya wis. Edian iya. Lah yo nek ragile ora nyekeli dhuwit lah ngadep, Dik. Maksude ngadep ki sak uni-uni langsung goleke, sak uni-uni goleke. Saiki sing barep sing nomor loro seminggu 150. Nah, terus sing ragil ki esuk awan sore gaweke wedang, madangi, gaweke pacitan. Niku ki nek seminggu ketoke ya iso tekan 1 juta lho kuwi. Iso tekan 1 juta nek seminggu kok ya tae gulane, berase, jangane sependak dina sing ngono kuwi iki. Diitung seminggu. Ayo nek 150 punjul. Ning wong tuwa ora ngakoni ala nek sing ragil iki tau ngekeki apa? Apa meneh kok nyekeli dhuwit. Senajan to sing ragil iki karo wong tuane ora diakoni, ning rak terbukti. Lah malaikat nyatet ya nek ngono kuwi iki. Ora mungkin ra nyatet. Mula anak sing karo wong tuane ora diakoni ngene iki, wong nyatane ya ngupakara tenanan, ya mulyake tenanan, tetep dihukumi mbekteni arepa wong tuwa ora ngakoni ngono lho. Iki tetep dadi anak sing apik, bahkan nek cara ganjaran ngono karo sing mbarep karo sing nomor loro tetep gedhe sing ragil. Wong wilangane ya akeh sing ragil kok. Makanya jenengan-jenengan sing kanggonan wong tuwa sabar. Ora dakoni ra apa-apa. Ha wong catetane ana kok nek ora dakoni iki. Ora kok is kono gandeng aku iki ra tau nyekeli apa-apa, melu mbarep kono, rasah ngono kuwi. Wah kok terus ngusir wong tuane kon melu sing mbarep. Kamangka iki umum, oke-oke ngono kuwi pokoke anak sing kanggonan ki ora ana ketoke. Sing ketok sing adoh sing iso ninggali seminggu pisan apa setahun pisan. Wah kuwi ninggali alah iso diarani mingkur rada sepele ngono rasane kaya emas kan mungguhe wong tuwa. Ning ya wis ben. Kaya aku mono wis aman ora ketunggon wong tuwa. Ming karek ndongake. Bengi dongake, esuk dongake mbeteni malah ya kuwi ana sing kandha mune iki. Ziarah iki sunat ora wajib. Malah kepara haram nek wong tuwa ora tau diziarahi lho muni malah iki gawe hukum baru kuwi. Kuwi ngawur nek omong ngono kuwi. Lha muni ziarah ki sunat ora wajib betul. Ning kono ki betul ziarah ki sunat ora wajib. Ziarah kubur ki sunat wong jedule saka dawuhe Kanjeng Nabi, fazuruha fa innahu tazkiratul maut. Kowe do ziarah kubur, mongko sak temene ziarah kubur iku ngelingke mati. Dawuhe ngono iki. Mula ziarah kubur ki sunat. Ning nek terus jenengan kembangke keterangane sing ora nganggo hadis, malah kepara ziarah ki haram. Nek wong tuane ra tau diziarah iki bahaya nek dinut. Lah kok bahaya karena ngowahi hukum. Saka ziarah ki wis sekedule sunat terus jenengan walik dadi haram. Lah kuwi bahaya kok ya nek ngomong hati-hati. Ana sing ngomong ngono ki masalah iki. Nganggo lenutuk swara karena wong tuane ora tau diziarahi. Iki lak ya bahaya banget. Sing jenenge ziarah, baik ziarah kubure wong tuwa maupun ziarah ning kubure sapa-sapa ki sunat. Misalkan kita ora tau ziarah kubure wong tuwa ning ziarah kono-kono ya ming oleh ganjaran sunat. Lah ning ora tau ziarah wong tuwa, ziarah kan sunat to?
Sunat to. Berarti nek ra ziarah wong tuwa ya ming ra dosa wong ninggalke sunat kok. Itu ora hukum sunat. Ora ziarah wong tuwa ya ming ra dosa karena ziarah ki sunat. Ning nek bekti ning wong tuwa iki lho iki. Matane ki ngetke to jan. Wangele ora elok-elok. Sing nggo kitab kok nek jenengan ngono wong ra nggo kitab ora takon ngetke apa? Ora nggo kitab kok ngetke. Lah nek iki ngantek ana hukum ora bakal mlebu swarga nek ora mbekteni wong tuwa utawa nek durhaka ning wong tuwa. Lah sing wajib ki bekti ning wong tuwa to ora. Ora aja diurak-alik. Sing wajib ki bekti ning wong tuwa, aja kok dicampur, aja manganggep ziarah ki dadi wujud bekti udu kok ya ziarah dhewe bekti dhewe. Ning dhek ana sing ngarani ziarah ki ya bekti ku ya ora kok ya ziarah dhewe. Engko nek bekti wujude tingkah kuwi beda nek ziarah ki ngungak kuburan. Wis ngene wae, ziarah ki teko ning kuburan ngetke kijing-kijing kae. Kae jenenge ziarah. Iki lah nek bekti nek wong tuwa wis mati iki ndongake ngirim ganjaran. Lah kuwi wajib kaya wong Kanjeng Nabi wis dawuh ila bisalasi hisolin kejaba telung perkara salah siji saka telung perkara niku biwaladin sholihin yadmu liwalidayhi kelawan anak saleh sing gelem ndongake ora yazuru. Iki jan Kiai Ramadan ki ngisruh wae. Marai emosi piye mblingerke wong. Jan mblingerke wong kok ya wong malik hukum sunat dadi wajib e. Kepara sing sunat nek ra dilakoni malah dituthuk haram. Wah, nek ya ndrawasi to. Kok dadi iso haram ki jedule saka ngendi ya? Bukan ora haram, nek ziarah sakarepmu wong sunat kok. Artine sakarepmu kowe ziarah ya kena ora ya kena. Karena niku sunat nek ditandangi oleh ganjaran nek ninggalke ra apa-apa nek sunat ki ora dosa. Ziarah ning gone wong tuane ya sunat, ziarah ning gone tanggane ya sunat, ziarah ning gone para wali ya sunat, ziarah ning gone sapa-sapa ya sunat. Dadi ora rubah, hukum iki tetep sunat, tidak berubah. Ora kok malik grembyang terus berubah. Ning nek mbekteni wong tuwa wajib. Nek wong tuwa mati, ayo ndongakno kaya ngendikane Kanjeng Nabi yatngu liwalidayhi ndongakno ning wong tuwa, mengke pengembangane ngirima ganjaran nggo wong tuwa. Lah kuwi pinangka buktile bekti. Pinangka buktile bekti dadi wajib. Lah nek mbekteni iki ora kudu tekan kuburan. Lah wong sedekah kok tekanke kono. Kono ora ana wong kok. Lah iya ya. Jenengan sedekah ya ning kene. Wong lim numpuk wong ning kene. Sedekah jedhet-jedhet terus atine gemermeng ya Allah ganjarane sedekah kula niki kula kirimke Bapak Simbok. Ora ndono to ning kene to. Nang kono arep sedekah kijing. Ora ana wong ngemplok. Lah sedekah ya ning gone sing akeh-akeh kuwi, ora kudu nang kene lho yo. Kok nek nang kene ndak iki do kesenengen. Pokoke nang gone sing ana wong, ora ning kuburan. Iki do yakin sembrono tenan. Bahasan kula usut le omong ngono kuwi itu karena merasa kula gatekke itu merasa ditokohkan. Ki merasa wong ini ki ditokohkan sementara warga do kepengin ngenengke ziarah ning dhek ra iso melu uga ra iso ngelokke bojone ora ndidit. Dadi le ra melu ki ya tek ora ndidit. Lah nggo amping-amping men le ra melu ki ra ketok elik terus nuthuk wong sing do ziarah nganggo gawe hukum anyar. Wah nek niku ngono kuwi tenan niku nauzubillah nek niku jenenge mingkur bid'ah nggo nuruti ego. Wong cetha sunat kok dihukumi haram, menggo melindungi men supaya ora melu ki ana kesan dibenarkan ngono kae lho. Wah, wagu kok ya.
Iya ming anu lho, ming keteranganku sing iki enthok-enthokku lho. Nek nyatane ya ora ana wong ngene iki yo. Iki ming gambaran kok. Apa meneh sing do rawuh iki ziarah ya mempeng, angger sing bangsa murah-murah kuwi. Sing larang ra melu. Ndongake ra kendhat nek iki ndongake wong tuwa ra kendhat. Niki wau pas merem kae ya ndongake wong tuwa, esuk pas ngaji nika ya ndongake wong tuwa nek mbektenine wis jenengan iki ra kurang-kurang le mbekteni. Wong angger ngaji mesti jawab, "Ya Allah, ganjarane ngaji kula kirimke ten kene Bapak Ibu simbah kakung Mbah Putri kula." Dadi to niku. Ngirim jedet-jedet. Aman nek kaya jenengan wis aman. Malah ana sing ampuh-ampuh nek sing ibu-ibu kae angger ngaji sok nek ra poso kae sok esuk gandeng esuk poso saiki bengi iki nek teko donga pacitan. Sing niate ganjarane ya kirimke ahli leluhure wah kuwi bektine oleh dobel ngaji kirimke sedekah kirimke. Sip to. Nek sing model cetil ini ra ngirim sitok. Kok ngirim sitok lah ngirim le ngaji ora sedekah. Ya sih tenan nek ngaten niku jan jos. Lho nek paham, mula aja diwulak-walik to nek nerangke iki ngati-ati wong dirungokke wong lho iki kok. Aja ngruwahi hukum nek sunat katakan sunat, sunat ki apapun tetep sunat ora iso malik. Haram ora iso malik wajib kok ya kok terus diwalik. Terus sing wajib katakan wajib. Dadi le mengikuti iki saya cetha. Sing nomor 1 aja ngantek durhaka ning wong tuwa. Nan aja ngantek karena ana wong nganggep ming wong tuwa ora ngakoni nek anak iki nandur apik padahal ya kanggonan le nandur apik iki ora kendhat-kendhat. Sementara wong tuwa le ngalem ning anak sing le teko arang-arang. Anak le teko arang-arang. Lah kuwi engko kok terus anak sing kanggonan gandeng ra diakoni tetep dihukumi durhaka ya ora ya mesakake kok ya neh ra nganggo hukume Gusti Allah fama yakmal misqala dzarratin khairan ya ra lah kuwi iki berlaku sing sapa wong ngamal apik senajan to sak gedene wiji sawi mongko wong niku bakal meruhi apa sing dadi undu-unduane. Arep wong liya ora ngakoni, wong liya ora ngerti, wong liya ora ngerti, wong liya ya ora ngakoni, wong liya malah kepara nuduh ora duwe kaapian, nek niki duwe tetep ngunduh kok nggih. Mesakake nek anak sing ngene sok mesakake. Sing nomor loro sing ora iso mlebu swarga meneh. Iki sing nomor 2. Sing Allah ya ora ningali niku wal mar'atu wong wadon al mutarajjilatu kang mutarajjilah kang madani wong lanang. Nggih. Ae tegese al mutasabihatu mutasabihah nyerupani birijali kelawan wong lanang-lanang. Wong wedok sing madani wong lanang. Saka segi tampilane saka segi blegere iki madani wong lanang-lanang. Ya potongan ya wong wedoke potongan tentara. Ora ya serem to iki wis. Potongan tentara ora model nggurak nggo kathok. Oh kathok wae kathok anu istilahnya kathok sing model sake akeh kae. Sing sae akeh kok lagi. Oh ya ora paham jenis kathok. Sing sae akeh kae lho nek sok nggo mendaki barang ngono kae. Wah wis pokoke kaya wong lanang kae serem, udut. Kan saiki akeh wong wedok do udut. Itu juga cuwilan saka menyamai wong lanang karena ngundi papan ngendi panggonan asal usul udut niku sing udut wong lanang negara ngendi iki ya sing udut wong lanang ya ming berkembangnya
kahanan dunya iki wong wedok-wedok dadi mulai do melu-melu udut. Ning nek dibalekke hadis karena udut ki kebiasaane wong lanang, wong wedok kok melu ngono kuwi, berarti wong wedok niku mutasabihah utawa mutarojilah niku. Madani wong lanang iso kenengan hadis iki kok ya malah udut. Nek nggon mbut gawe ora masalah, dadi wong wedok ngecor barang ora apa-apa. Lah nek kuwi kahanan kok yo nek kuwi iki. Lah tenang, nek mbut gawe yo ora nek kuwi bebas, mula biasa. Wong wedok terus engko nyopir becak, nyopir bis, nyopir truk, barang ngoten niku biasa banget. Iki yo asal akhirnya kok bisa wong kula iki ming sak penake ngene iki sak cekel. Malah dek kapan iku ning anu niku ning lempuyangan kaya aku weruh mulai saka Mancung ngoten niku ana bajaj iki lho, roda telu niku lho. Wah, kok putih apik, tak jejeri tak pengen montore kuwi. Wah, montore kok apik, bajaj roda telu kuwi. Sing saiki kuwi jebul sing nyupir wong wedok. Wong wedok ya golek dit ngene jane. Ora apa-apa nek kuwi sesuai karo kebutuhan nggo jejeke penguripan donya. Ning nek terus nyandang kok wong lanang tim kae udute kok wong lanang wes. Kowe engko sikape wae bengi ngono ya ora tau nang omah nang begadang nang kafe nggogok jagongan karo wong lanang-lanang karo serem banget. Ha iki nyuwun sewu wong wedok kaya keten iki ora bakal iso mlebu swarga. Wong wedok iki netepana dadi wong wedok kok malah udut kebal kebul. Ya bahasan tak usut ngeten wong sing ngono iki ya tak blas ora tau ngaji kok iki. Jan blas ora tau ngaji dadi sikape iki pokoke nuruti seneng. Ora kelingan nek engko ki arep mati lah wong senengmu ki nek ngono ki njlomprongke kowe jembok seneng ning ora nggawa resiko ngono lho. Nek wong wedok kok udut, wong wedok kadang saiki kebanyakan tatonan. Wes wong ndi-ndi ana niku ora nggodulungan wong wedok udut, wong wedok tatonan. Ngono kuwi mung ndi-ndi ana. Terus lu nyandang nika ora nggolengen. Potongane cendhik wae. Nek wong sing ora patek paham sekilas kaya wong lanang, jebul kuwi wong wedok. Kayak nggogo nongkrong karo wong lanang-lanang, walah ya Allah, seneng kok nggawa resiko, kuwi iki nggawa resiko kowe ra iso mlebu swarga. Mbok golek seneng sing ra nggawa resiko. Ya seneng tur ora nggawa resiko. Ra ya bahaya to kuwi iki. Ya angger do gelem ngaji ya insyaallah tertib urip karena sing dinut syariate. Tertib engko ana hadis do mikir, wah aku nek krungu hadise Kanjeng Nabi ngono kae ya tetep mikir sih terus akhirnya melu hadise Kanjeng Nabi ngono kuwi. Wah kok Qur'ane ngono kae. Akhire melu Qur'an. Tertib nek ngaji iki. Ngaji lho ning ngaji iki sing maune ra ngerti dadi ngerti ngene iki. Iki tak maune do ora ngerti ngene iki. Iki dadi ngerti. Ngaji mulane. Ora maca Quran lho. Nek maca Quran oleh ganjarane ora ngerti, lah ngerti apa? Wong ora ngerti artine kok. Tur yo ben nek nggo gayeng-gayengke Ramadan wis ben wong kae iki mlakune nek ngono kae yo mung sak suwene Ramadan iki. Engko nek wis Ramadan wis ora maca. Mula mumpung Ramadan men do maca ben. Nek kaya kita ngono Ramadan maupun ra Ramadan wis gaweane ngaji wis ngaji. Wa dayusu sing nomor 3 dayus wingi kae. Ayo dayus niku wong lanang sing kadang kala ngapusi bojo wadone njlomprongke bojo wadone. Lah niku jenenge wong lanang dayus. Ngapusi sing wedok, nganiaya mendolimi sing wedok, kadang kala njlomprongke sing wedok. Ning nggon segi apapun. Kadang kala wong lanang nyenengi wong wedok sing wis nyambut gawe, mung teko dheke keset le nyambut gawe,
Terus pingine ming dompleng urip. Mula le nyenengi le ngepek iki tujuane ming arep dompleng urip, dompleng mulya. Wong lanang kaya ngene iki iso kalebu nang kategori dayus. Karena engko ming ngapusi sing wedok, mendolimi sing wedok. Gak dilalae sing wedok seneng tenan iki engko apa-apa turuti. Lho yo dilalae wong lanang ra mutu, turuti apa-apa ku yo entek wae sih. Sing wedok seneng gak kamara sing wedok iki pegawe. Sing lanang nembung apa-apa iki nyoh, sing lanang nembung apa-apa ya ngono kuwi diluweki. Jane lak tenan iki. Kayak wangun kae nek omong. Ana vario murah ya mah dibayari ya. Ya. Ngono ya mung karo wedok bayari ya ora numpak sing wedok iki ora guru sing lanang, jelas didol ra omong. Jadi wong lanang nipu wong wedok kaya ngene iki klebu dayus. Wah, kadang kala tok lek, kadang kala lembut ra ketara ning mendolimi sing wedok. Wakeh. Akeh. Ning mbuh sing ngaji kok kula nerangke ngene iki ndungkluk iki kuwi mbuh ngapa aku ya ora tau. Ayo muga-muga ngantuk. Diterangke ngene ndungkluk. Ora iya karo sing wedok di bojo itu nek iso ora mung nek iso kudu didadekke lahan nggo iso duwe calengan ngamal saleh sing pirang-pirang didadekke lahan nggo ibadah ora kok malah dienggo nyilakake diri sendiri malah donggo nyilakake diri sendiri. Nek nggo lahan ibadah ora cetha bojo wadon itu kan engko hake dhewe dicukupi butuhe ditenangke pikiran karo atine sing Qur'ane litas kunu ilaiha kae kowe kudu gawe sakinah gawe tenang bojo wadone. Ha iki nek wong lanang sing di bojo niate ibadah apapun kahanane mung gawe tenang gawe bojo wadon iku nyaman. Ora kok malah diopas-apusi butuhane dicukupi. Arep bodho ngene iki sing lanang ki wis omong. Ngomong karo sing wedok nggo badan, pokoke jatahmu karo 0,5 juta. Iki. Sing wedok ya omong ya nuwun tenan lho Pak, sesuk tak tukokne roti. Ora, rotine wis tak jatah. Ora nggo tuku roti kok engko rotine wis ana dhewe kok ya. Kuwi ora usah nggo tuku roti. Ya engko tak nggone masuki zakat anak-anak ora kuwi urusanku, zakat wis tak zakati kabeh. Iki. Lah maksudnya apa ya sakarmu wong kuwi jatahmu kok. Wis sakarmu atau templek ning dhuwur kuping ya kena. Gleleng kae iki jenenge wong lanang jos iki. Kakek wong wedok do grenengan kae. Oh, oleh grenengan apa kok Pak kae iki? Kula rada krungu, muga-muga bojoku ngono kuwi sesuk ngono ki. Lha muni muga-muga bojoku ngono kuwi. Wis muga-muga ya, Bu. Gawe atas karo 0,5 juta Bu jajal. Entenono kita tekan bodo lho. Karo 0,5 juta los. Ya sip tenan nek iso ngono kuwi jan jos tenan ya. Wa salasatun lan ana telung golongan wong iku layang duru ora bakal ningali sapa Allahu Allah ilaihim maring telung golongan wong niki yaumal kiamati sesuk ing dalem dina kiamat. Sapa niku al aku sing nomor 1 wong sing durhaka liwalidaihi kedue wong tuwa lorone. Isih ke awal mau wong sing durhaka marang wong tuwa lorone. Ning sing nomor 2 beda wa mudminul khamri sing nomor 2 wong sing ngajekake ngombe khamr, ngajekake mendeman, ya ngombe ya ngepil. Iki anggere ajeg senengane do ngono kuwi secara tidak disadari ming setor awak ning neraka mingen. Arepon jenengan ngomong
ayo ben neraka tak tanggunge dhewe monggo. Ning keterangan hadis iki tetep awak utawa tetep padha karo setor awak ning neraka. Nek jenengan wani ya ben lemuni neraka tak tanggunge monggo. Wong iki hadis kok ora kudu manut kok jenengan manut ya kena ora ya kena. Wong ketoke angger model kaya keten iki rong sida ning neraka wis setruk sesuk iki. Ya jan nek ning donya muni setruk tak tanggunge dhewe sapa? Agi ning donya wae nanggung dhewe ra iso kok ning kono nanggung dhewe. Angger muni setruk kaya bojone repot, anake repot, wong upakara wong setruk ya judeg sih. Andai nek rong ketaman lho muni sesuk tak tanggunge dhewe mbasan setruk ngopo sing nomor 3 wal mananu manan ngundat-undat bima kelawan barang ukti kang diwenehke apa ma utawa digawe fingil mati akta kang menehi sapa wong. Ini sing nomor 3 wong sing ngundat-undat. Wong sing ngundat-undat marang apa sing tau diwenehke. Kunjenengan kudu paham lho karo definisi ngundat-undat. Karena nek sing ra paham terus engko kebiaya. Terus kebiaya. Kula ki tau donekke adik kula ngundat-undat. Karena waktu niku rada kres karena adik kula sing Klaten kae. Rada kres to, aku ki arep anak sak elek-eleke anak. Aku ora omong ngene wong rada kres sak elek-eleke anak nek karo simbok karo wong tuwa ki tetep menehi ora tau njaluk nek aku ki. Aku ora tau njaluk tetep menehi waktu isih urip ki minimal sesasi mesti tak jatah 2 juta simbok ya aku. Lah kok kono ki lho menek kan ora ana gunane wong menehi diundat-undat. Aku undat-undat terus apa iki? Berarti aku ki dihukumi ngundat-undat. Lah aku undat-undat terus apa? Nek ngundat-undat ki sing tak nehi simbok, sing tak omongi simbok. Kuwi jenenge ngundat-undat. Misalkan aku ngenehi simbok 2 juta, simbok iso urip. Kowe iki sadar ora, Mbok? Sesasi selalu tak kira 2 juta ki sadar ora? Kuwi aku ngundat-undat. Karena apikku nang gone wong langsung tak omongke nang gone sing bersangkutan kuwi. Nek aku ki ngekeki keapian ning jenengan ning lek ku omong ning kono kuwi ora ngundat-undat. Minimal aku umuk ngono lho. Ayo to wong umuk ning kono. Umuk ora ngundat-undat beda ya dosane gedhe nek ngundat-undat to ya. Mulan jenengan ya ora iso anu. Ora iso nampa keterangan. Dosa kan akeh, ana ngundat-undat, ana umuk. Nggih ta niki? Ana istilahnya ora ikhlas. Oh, nek nggon dosa ki werna-werna kaya ning kudu iso mendefinisikan masing-masing tembung. Ngundat-undat ki definisine ngene, umuk ki definisine ngene, umuk pamer kuwi. Terus sombong ki definisine ngene. Kira wis ana dhewe-dhewe to. Lah kok ora paham, lah aku ki mung nerangke nang nggon adikku jemaah adikku nuduh le muni ngundat-undat. Lah ngopo kok aku ngundat-undat? Lah kuwi ngomongke apikmu, lah ora nang nggone simbok. Iki aku nek ngundat-undat ki apikku nang ngone simbok, tak omongke nang ngone simbok kuwi jenenge ngundat-undat. Lah aku kan ngomong ro kowe men kowe iki dong. Ngono lho kok malah aku dihukumi ngundat-undat. Ketoke pinter kok goblok murah entuk iso. Ra yo kudu dipilah-pilahke, mula aja ming maca tok nek Quran iki dipahami isine. Nek Quran tok waca tok ora dadi wong kowe iki maca Quran ganjarane ra sepira, ngremehke bojo lanangmu wis dosane gedhe. Dadi ganjarane maca Quran nggo ngijoli kuwi ora cukup. Nggo ngijoli ning ngremehke bojo lanang kuwi iso tuna tenan yo. Sembrono ning ya ora dong ngono ki ra sadar-sadar sak karepmu kok ya urip ki angel sih kudu paham kok ya kudu paham tenan ana definisi manan sing ora bakal mlebu swarga niku manan bima uktiya ngundat-undat ngundat-undat niki
Wong wedok ngundat-undat sing lanang utawa diwalik sing lanang ngundat-undat sing wedok itu dosa gedhe. Nalika nesu muring-muring karo sing wedok. Mbok mikir, wes kuwi kalung 5 gram sing tok nggo kuwi sapa sing nukokke? Lah kuwi jenenge ngundat. Ngundat, cetha to? Iki omong karo bojone ngono kuwi mikir kowe iki, mbok mikir kalung 5 gram sing tok nggo kuwi sapa sing nukokke? Iki ngundat-undat. Ning dhek ora omong karo sing wedok ngono ki omong karo kanca ngaji. Bojoku kae nggo kalung 5 gram to. Akae aku sing nukokke kuwi umum ngono lho. Iso ora bedake ngono kuwi iki. Lah kok terus apa-apa gebyah-uyah ngundat-undat. Ya wing kono nggo gaya-gaya raketan kalunge mbuh emas mbuh itu. Men paham banget ae jan sakniki niku masalahe ora dong. Definisi ngundat-undat ki piye, umuk ki piye, sombong ki piye ora dong. Nah, kula guyu mbiyen padu karo adik kula kuwi lah, berarti bodho kowe iki mbedake ngundat-undat karo mbedake pepeling karo mbedake umuk karo mbedake wis ora iso kok. Terus ming waton nuthuk gebyah-uyah ora dadi kok ya ngono kuwi. Ora tau aku omong karo simbok ngono kuwi ngantek simbok sedo iki olehku mulyake ora ana hitungane, ora tau tak omongke simbok ora tau. Engko ndak ngundat-undat wong kula ngerti dosa di ngawur wae. Ya mung ketoke kok genthul mbah kula ki ora ngawur kok ya. Nek jenengan kok ketoke alus, nek sing wedok kok nyai, nek sing lanang kok kiai ning mah asli genthul kok ya jenengan ki malah iki tak pikir-pikir. Ora cetha. Maluwe lha nek kula mung blegere kale urip ya tertib kok ya sesuai karo aturan ora ngawur kok. Cetha to aja seneng sok ngundat-undat, aja seneng sok mendem, aja ngantek durhaka ning wong tuwa iki genah niki. Niki sik terus ki sesuk ndak kewengen kok ya sak mumpung ra udan. Mula terus ki sesuk muga-muga do dirindani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah. Makoleh nugroho sehat waras manfaat faedah dunia akhirat amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.